Kate seneh. Wis to cah, gak popo yo. Buah kates mentah ae digek panganan seenak iki. Ancene desa cah, janganan ngene iki ae ora tuku akeh ning karangan karek njipuk. Nek ora duwe njaluk tanggane yo dikeki. Endol kates oleh loro, ayo siap dan dieksekusi. Masak, let's go. Kira-kira enake dimasak apa yo cah? Iya yo, iki wis tak siapno kabeh yo. Aku ape masak acar kates bumbu abang. Kok karo cokotane gawe tempe mindoan. Masakan katesku iki yo ono sing ngarani oseng kates bumbu abang cah, tapi nek ning desaku jenenge acar bumbu abang. Sayuran akeh ning karangan ngora tuku. Sayuran ijo ngene iki larang cah, usum mudan, akeh sing do banjir. Nek ana dadi golek sing gratis ae yo. Wis ta ora usah nuruti gengsi. Sing penting wetenge terisi. Bar tak oceki katesku langsung tak irisi modele koyo ngene cah. Iki wis ngumupno banyu langsung ae tak jegurno irisan katesku. Godhog nganti setengah medhok ae yo cah. Sambil ngenteni katese engko tak junjung, iki aku ape gawe bumbune. Yo cait terus diumbah, aja lali yo. Katesku wis setengah mateng, siap tak entak. Kok grojok ning wadah ngene ben atus, terus langsung disiram banyu meneh, banyu adem yo. Lekno bumbune cah ya iku bawang, brambang, kunir, jahe, lombok abang. Bariku kek uyah sithik cah ben genah lek ngulek. Diulek sampai lembut yo cah. Lah kok kemirine kari cah. Wis tak ulek ngantek lembute ngene yo cah yo. Langsung pawonku tak tumpangi wajan, tak soki lenga sithik, ku goreng bumbu. Oseng-oseng sampai ambune wangi yo. Bar ngono iki kei pelengkape. Aja lali dikei uyah, gula, micin, roiko barang. Terus diudek-udek. Bar ngono katese iki langsung dijegurno, dioseng-oseng ben supaya rata. Wis rata, tambahi banyu sithik yo cah ben gak garing. Enteni acar katese mateng, iki aku ape nggek mindoan. Cukup nganggo tepung serbaguna ngene cah, wis praktis iki wis ana rasane yo. Iris tempe tipis-tipis utawa sesuai selera nem cah. Delok acar katesku wis mateng, langsung tak entas ae. Lho delok cah, iki barang sepele ning rasa istimewa. Bariku langsung nyemplungno mindoan ae, wajane wis tak kai lenga, wis panas iki langsung tak jegurno cemplang-cemplung. Tise wis mateng langsung tak warik. Lah kok malah gosong cah. Mateng langsung tak entas ae. Ngene iki ae wis nikmati ra karuan cah, gawe lawuh mangan.